iya. Inilah Mas Widi. Ini akan melawan petasan. Iya, as. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini ya taruh di atas apa tangan yo yo, Allahumma shalli ala Muhammad. Yeah, ila Mas Widi. Yo. Blandet ngene iki wis gak oleh tabuan, Cak. Ora oleh digandul jidore. Biasanya jidore digandul go mlayu. Stop, stop, stop. Ngono. Sing nyok nonton. Lek sing nok kene tenang.
siji pada tradisine siji. Iya, inilah tokoh-tokoh pesilat dari Belandit. Bapak Ngatimin dan juga Bapak Gisan. Bapak Tanpo Soko. Ayo, aduh, entek kaget. Wis. Nah iki, ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. As. Ayo. Ayo. Awas mburi. Ayo. Ayo, cukup mikir situ kan. Cek rame. Oh, gandene wis go. Pun dibeto wangsul, Pak. Wis gak apa-apa, wis. Nggo woni linggis ya dikai linggis kowe. Iya, Cak Lus. Heeh. Biasa iki pentungi tok saulan gak mudun iki. Iya. Iku ora tambah kuru tambah lemu, Pak Mini. Iya. Ini membuktikan bahwa ini semua pesilat ini semakin tua semakin sehat. Iya, iya iki contohnya Pak Mini. Ayo, Bono. Aduh, lah iki ngilangi salang-salang buntu. Ya iki ngilangi penyakit stroke ya, ya. Encok rematik pegelinu lah. Gilenggis niki obate. Lek golongane Pak Men, lek sing MC. Yo anu. Meniliren. Allahumma shalli ala Muhammad. As. Ayo, duduk. Ayo. Lo. Ngene ya. Tuwek-tuwek tambah. Lo. Sapu korek nyeloti kengkeng. Lah iya. Aduh. Waduh. Yo. Kati gepuke ya cocok. Allahumma shalli ala Muhammad. Gepuke pabrike sumur iku. Iki duduk sumur wis. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alim. Waduh. Wah, pijet 20.000. Nek kene gak usah pijet gratis. Gratis wis. Mbok. Pijel ana wakir 50.000. Aduh. Ya iki ya ana lek 5 kilo, Pak Tam. Waduh. Loh, isa-isa sing cuklek sing gepuk tambah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Lalae Pak Muksin kepingin nggih monggo. Heeh, rupane koyo ngiler. Allahumma shalli ala Muhammad. Lek kaya aku iki wakil. Lah iki wingi jisan ya dipentungi sewu ngideng. Iya sik, iki tambah lemune kaya ngene bendina dikepuki. Nah, ini membuktikan Pak Pi. Nyeloti tuwek, nyeloti sehat. Sapu-sapu gerang. Tepak iki. Lulusane pencak iki mesti lek tuwek iki lulus mesti dadi dukun. Loh ya temenan. Tapi lek tepak, lek gak tepak iso set pek pekun. Aduh. Nah. Ya. Ayo. Wis padha tuwa-tuwane. Kok kan mele-mele iki opo iki, Lur? Wis padha tuwe mangani uyah iki, ayo. Ha iki. Aduh. Antri. Arisan. Iki arisan. Wis, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ayo. Ha. Ayo, Mbok. Ayo. Oh, aduh. Ayo. Ayo. Aduh. Oh, rame enak. Ayo. Nah, ya ngono. Wis, ora penak jarene. Kurang mantep. Mantep. Nah, yo iku wis. Ayo. Iki ngilangi penyakit encok tenan. Iki yuk. Masuk angin masuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Boys. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya aduh. Pendek sing gepuk jisan mancep. Aduh, lek gepuk kate direm wis. Ora tek direm, rupane di los. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh. Sing gepuk sampe miring-miring. Wes, mari ganti bokote pucuke. Has.
Iya, duduk-duduk. Lah kok kini lo kerungu belek. Cocok. Cocok. Akhirnya dulur-dulur melandit ya segini. Cocok. Cocok. Enggak asing mana. Yo. Duduk. Wes. Ayo. Ayo. Oh, cari Israel kepingin. Iya. Morong munggae. Jerno ta. Aduh, kita gak ora legi le. Jadi lek pencak ono kancane digepuk ku kepingin. Oh, ya apa men lah. Iki. Ayo. Oh, iki jisan iki. Lesno Pak Is. Jisan lek ngableng arep buri iki wis. Aduh. Lho. Piyo, piyo. Cek ora deteng jare. Pak belum, saya ngebut Pak belum ngatu. Wis. Kari sing-sing durung. Lah iki. Bapak kami tuwa kodim iki sik durung. Oh. Aduh-duh dikapakno ae. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alim. Aduh. Ah. Aduh. Wes. Ayo. Wes. Ayo. Sing gebuk ta, Pak? Cuklek kabeh. Letak sawang kok kene dadak koyo ngebuki bani trek. Copot. Ayo. Cocok. Yo. Ah. Waleso. Losno wis. Lho. Iya. Oh iya, saken ta. Mancene niru mlandet ngene iki jarene. Mlandet jidore digo mlayu. Mlayu jidore jan. Ya gara-gara jisan iki apa kene. Maregane jidor malian. Ayo, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alim. Ya. Iki yo kari ganjeli, kari dongklek-dongklek iki calus. Heeh. Cok. Oh. Oh. Ngono lho. Ayo tepuk tangan yo. Ya ngono. Ayo. Lah. Yo. Aduh. Ayo ngono. Arah ngono. Isi. Didusi bengi-bengi. Dusi. Wancane ya ora tau adus. Bapak Seroki. Didelok satpame iki lho. Oh, ngono ah. Ibu Tiwi bakale tanggungane lek tuwek enggak masalah. Sing sabar ya besok. Diceluk ora muni ya gedhe-gedhek bedhok. Ayo. Ayo. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Aduh. Ayo. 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 Keonomik. Ah, cek muni. Aduh. Terus. Asik. Aduh. Up, wis. Cari sing kono asik. Asik tenan. Asik tenan. Delok lek nempeling nemen iki asik. Asik. Aja cacak kremine. Cacinge langsung. Cacinge langsung mati iki pisan. Nah. Ayo. Asik. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo aduh. Wes. Ayo aduh. Yo kok becik, Pak. Loh, yo kek lho lah. Ya apa ya lu? Loh. Digowo kedip jadi ilang. Golekno tenaga sing pitung kintal. Aduh. Ketno. Kopior dari ini. Antri. Aduh.
Sampai jelungup. Ngantek kata kejelungup. Ada. Batine ngene lho Pak, bojoku ku dikapakno ngono lho. Kok mentolo. Iya kono. Arah kono, lawak didusi. Ora ketok sing nyoteng iku. Yo. Yo ngono wis sip wis. Aduh. Lah tak koyo wetenge iku lho koyo bane trek ban jero. Saking pegele. Lah iku mosok weteng wong ban. Heh, lho kalau sepur lelek. Golek pick up. Aduh, lelek pick up elek ya iso mlaku. Oh, iya biasa sing nyantet itu. Ayo. Oh. Iya, iya. Inilah Bapak Agus melawan Bapak Seroi. Yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya. Ah. Yo. Jos. Iya. Yo. Oh. Ah. Iya, oh, yos, lo. Yo, iya, ah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lo. As, ayo. Ayo. Ayo tepuk tangan yo. Hey. Ayo. Oh. Oish. Ilmune tokno Pak ilmune. Aduh. Oh. Aono lah iku sindene Singosari. Kok bingung e. Ayo. Nah, iki lho kate metu ilmune gembolo genine. Sun mata ajiku. Aduh metu beluke. Alo. Oh, ayo tepuk tangan. Aduh muga-muga ra murup kowe. Ayo. Pak no kono wis. Aduh. Ayo tepuk tangan. Tepuk tangan. Empak no kono. Aduh. Pak no kono wis. Wah, rupane wis panas iku. Oh. Oh, kobong. Kobong. Oh. Ayo. Ayo. Aduh kono. Ayo. Rupanya gregetan. Ilang wis. Yoke ilang. Oh, murup iki wetenge. Ngene iki cacing ya mati ya jane. Mati ta lek kena bluke iku. Yo gak ono critane lek pencak sesek. Paling lambaan gak sedeng ngono. Den dia ono pecak sesek ya ora ono critane. Buktine iki Bapak Gisan, Bapak Ngatime tetep sehat. Ya, tambah lemu. Diantemi wetenge tambah gedhe-gedhe. Ayo. Mulane Ibu lek anake melok pencak sampe noleh tambah sehat. Wo. Tua di pensiun. Waduh, pasukan baca hitam. Ono baca hitam e barang. Ono baca hitam e barang. Wis, aduh, titokno maneh gembolo genine. Ya. Hahaha.
Ora tumon bencak masa nggawa paramek. Ayo. Aduh, Yung. Yes. Aduh. Oh, wis kalah yo leren ngono ge. Ngotot ta. Loh. Ya iku. Cek krungu teko petung sewu ngono. Iya ngono. Iya. Aduh. Gak iku weteng ta. Pelembungan. Cocok. Coro mangan gatik lauk iwak endog. Iya. Cocok iki anjene wis. Ganti. Ganti lenggis. Iya. Tangane gak kuat, ganti lenggis. Oh, iya lek mbok menawa hekale dicopot. Iya, bener iki Mas, lek hekale cepet-cepet. Bek menawa ilmune ono di hekal. Ayo pendengar lagi ablos. Iya. Oh, engkau ae Pak Agus. Oh, tangannya disik. Ayo. Yo, yo mesti ae lah sing digepuk truk, sing gepuk kijang. Rupane kaya ora direken pek jar. Yo, lenggis iki lawane ya tulus. Iya. Ayo, Allahumma shalli ala Muhammad. Abot apa kok mangap-mangap. Heeh. Ambakan sik, toto sik. Heeh. Aduh. Lho lho. Kasukan baca hitam terus e. Yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ayo. Ayo, duh. Saya gak eman linggisi kulit bengkong. Iki cerak brimob kok disili bedil tenan. Ya, ya, pukul. Kentuk, kau kan gendang salong. Salone ganti Pak Darto. Sing ngatuk-ngatuk ganti Pak Darto. Ya, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. At. Caya. Ayo. Ayo, kono. Aduh. Gantian. Gantian Pak Go. Sopo teng kebo-kebo jarene. Lo. Sing gepuk ta mah merotoli tangane Jaso. Ayo Rini. Ayo.
Wah, ayo wis, sampeyan Pak sing di Pulau Soromberi. Ayo. Nah, yang ngono wong glugur mek situk. Yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, awas murine kesampluk. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Yo. Aku nah, ngarep dise Pak Sroi. Nah. At. Oh. Dibanyoni sih. Ayo, Allahumma shalli ala Muhammad. Cos. Mantap. Ayo, gegeri. At. Ayo, ngono. Cocok. Ayo. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Is. Wis muklek. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. As. Ayo ngono. Sing buri hati-hati. Ayo. Aduh, ak kletuk. Rupane kaya kena di rongkong. Tuwok. Dikai turu. Ndok ki turu, turu. Iya. Pak. Aja tepakno. Ah, nah. Ndale apa digeraya. Nganggur. Awas. Ya ra tumon pencak nyudeti. Sing pengalaman iki lho Mas ya. Kabeh padha. Allahumma shalli ala Muhammad. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Kalem-kalem ae. Kalem-kalem pokoke ngebuki nemen ngono lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Duh duh duh. Ya ngono. Cocok. Cocok. Cocok cendang teh botoni ya. Cocok. Allahumma shalli ala Muhammad. Ati dikirim paling rene. Wah, hai. Ulang tahun sing suwida. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, apa pencak nek boto kicat-kicat. Ayo. Yo ratu mon. Iki iki sing sing luwih aneh maneh. Pencak nggawa anu. Obat untu. Dikepuk ora apa-apa. Untune lara jenu, jenut. Nah, iki ari Pak Sroi ya. Ayo. Duh. Terus. Ayo wis. Cocok. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Suwiryo lek tuku bodong piro?
Ora tuku, Pak. Oh. Allahumma shalli ala Muhammad. Unggahno kabeh wis ora dadi angen-angen. Botone ngan 20 dibuka ring kok. Ono mburi taem-taeme. As. Allahumma shalli ala Muhammad. Singongan banter, Pak. Gak apa-apa ta wis. Hah? Entek-entek Donald itu. Yo. Gak apa-apa satpame nguasno ae. Allahumma shalli ala Muhammad. Eh santek. Entek, Pak. Nah, ya iku, Pak, kaya ana buntute. Nah. Ayo kene. Pak iki lho, ingae Pak Agus. Kepenaan. Ayo, mulai anyang-anyangen no. Bagus, bagus. Nirono Bukhari. Oh enggak tahu ini kok dirono ini ya penak digepuk dikelang. Gak apa-apa meneh ditukokno. Nah iya. Oh, nah. Wetenge sing tipis iki lho Pak Gus. Iya, kena sarungi. Ayo. Munggao, Dik. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. At. Ayo. Panjeni penak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Eh, lha apa? Ya iso buyar salone dijelokno. Ngawur. Waduh. Ayo, ngono. Sing nemen ayo ngono Pak De. Ngayo jurus jebol punggung cek ruso. Waduh. Wes. Nah, cocok ayo. Waduh. Ayo. Ya sudah. Yo jole Pak Wir, Pak. Engko gak ono sing ngidung, lek ngidung penake gak lumrah. Ya pukul. Iya. Oh. Jagat Dewa Batara. Thank you.
Demikian tadi telah kita saksikan bareng ini aksi debus yang dipersembahkan pesilat-pesilat dari Karangploso maupun dari Belandit.